nanging saderengipun Nabi Ibrahim alaihi salam menika khitan, rumiyin Nabi Adam niku nggih khitan. Lho Nabi Adam nggih sunat, Mbak, nggih. Terusna rumiyin Nabi Adam menika nggih khitan. Tapi bentene anggenipun Nabi Adam menika khitan awit kagungan nadar. Terusna Nabi Adam alaihi salam menika saderenge manggen wonten ing donya niku manggen rumiyin dhateng ngene swarga. Mantun kalian Gusti Allah didadosaken, diciptakan Nabi Adam itu langsung ditempatkan di surga. Lah ning ngene swarga Nabi Adam menika kalian Ibu Hawa dipun bebasaken kalian Gusti Allah. Boleh menikmati apapun fasilitas yang ada di surga. Sitok-tok sing mboten angsal. Jangankan kok dinikmati, dicedeki mawon boten pareng. Napa niku? Nggih menika buah kuldi. Tapi mergo Nabi Adam niki nglanggar aturane Gusti Allah, mergo kegoda bujuk rayuane iblis, dahar kuldi akhirnya dihukum kalian Gusti Allah. Nabi Adam kali buah Hawa dahar kuldi. Nggih, nalikane Nabi Adam dahar kuldi, jelalah kuldine niku boten ngantos dugi madaran, tapi mandek nang gone gulu, mandek nang tenggorokan, nyengkal teng mriki. Nah, mangkane niku Nabi Adam ninggali ngantos sakniki. Lah bapak-bapak niku umpamane jenengan kok grayai gulu, Pak, enten sing grenjel. Lah niku asline tinggalane Nabi Adam, Pak. Mergo Nabi Adam rumiyin dahar kuldine keri teng mriki, Pak. Lah nyengkal niku kuldi, Pak. Niki nek tiyang Madiun mriku mastani kala menjing. Nang mriki napa? Ya jakun niku lho, Bu. Nang mriki mastani napa? Omane. Nang Madiun niku mastani kala menjing. Kuldi. Lho lah wong wedok kok ora duwe, Mbak. Wong Ibu Hawa kan nggih dahar. Nggih, tapi kan gulune wong wedok iki luwih lunyu kok. Mula nalikane Ibu Hawa dahar niku bablas. Tenggorokan lolos, tapi ora lolos kok dodo, mandek neh tekan dodo. Untunge kok kuldine iki pecah loro, ora pecah loro lho ya. Mosok sitok. Dihukum kalian Gusti Allah diusir saking swarga. Mandhap wonten ing donya niku Nabi Adam sedih ngoten. Sedihe niku ki macem-macem alasane. Sedih mboten saged nderek tawaf malih kalian para malaikat wonten ing Baitul Makmur. Mboten kepanggih kalian kang garwa. Soale mandhap dhateng ngene donya, Nabi Adam niku dipisahkan dengan istri tercinta. Nabi Adam diturunkan di tanah Mesir, Ibu Hawa diturunkan di tanah India. Ora ketemu niku ora setahun rong tahun, tapi lebih dari 100 tahun. Dah kangene kaya apa niku? Jangankan kok 100 tahun. Kula sing sesasi tinggal bojo kaji awadem panas kok. Nabi Adam terpisah dari istri tercinta, nangis. Tobat yen ngapura dateng ngersanipun Gusti Allah, menyadari kesalahannya. Tobatnya Nabi Adam niku sing terkenal gini ku, Rabbana ya Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niki tobatnya Nabi Adam, nangis ngoten. Tapi tobatnya Nabi Adam niki dangu dereng diijabahi kalian Gusti Allah. Akhirnya Nabi Adam niki nangis gadah janji perjanjian kali Gusti Allah. Do Gusti, lamun panjenengan kersa nampi tobat kula ya Allah, nyembadani napa ingkang dados panyuwunan kula ya Allah, kula pengen padha kali bojo kula ya Allah. Menawi panjenengan purun ngabulaken nyembadani napa ingkang dados penyuwunan kula ya Allah, kula janji bakal ngetok sethithik saking badan kula, sethithik saking kulit badan kula. Nah akhiripun napa tobaté Nabi Adam dipun tampi, dongane diijabahi, panggih kalian Ibu Hawa wonten ing Arafah ing Dabar Rahmah ing tanggal 11 wulane wulan Muharram. Lah
Kranten kepethuk karo bojone iki saking senenge Nabi Adam lali karo nadare. Diukum malih kalian Gusti Allah kapur ing nglampahi poso sesasi wutuh, tapi bentene posone awake dhewe kalih posone Nabi Adam. Menawi posone umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Jadi ketemu maghrib ngoten, Allahu akbar Allahu akbar. Niku apa sing dicepakne seneng ngene meja yang asal didahar, sing buah, sing kolak, sing dawet, sing es teh, sing es degan, sing daharan napa kemawon, sing sop, sing sayur bening, sing jangan asem, asem-asem, sing apa neh. Sing bakso rena-rena. Niku angsal didahar kabeh dipangani kaya rampangan seminggu lho. Bareng kuareken menter-menter lah napa wetenge salat tarawih sujud ra tangi-tangi. Kuareken kok keturun. Tapi menawi siame Nabi Adam alaihissalam umpamane dinten niki miwiti poso niku bukane sik sesasi kas. Niku posone Nabi Adam. Elingo Dan karo nadarmu karo janjimu yen tak kabulake penyuwunanmu bakalan ngethok sethithik saka kulit badanmu nek ngono ndang dikethok ya Adam. Lho Gusti sing kedah kula kethok napa kuwi lho Dan pucuke titik ae rasake akeh. Mboten enten lintune Gusti ora kuwi ae sing tak jaluk sebabe nang kono kuwi nggon-nggonane najis kudu diresiki. Lah niku Nabi Adam dadosna sunat. Nabi Ibrahim nggih sematen ugi. Rikalane Nabi Ibrahim menika ibadah, Nabi Ibrahim pikantuk perintah saking Gusti Allah, tahir nafsaka ya Ibrahim. Tahir nafsaka ya Ibrahim. Tahir nafsaka ya Ibrahim. Perintah ini sampai 3 kali. Bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Duh Gusti, napa ingkang kedah kula resiki saking badan kula. Kula pun mandi, kula nggih resik, kula nggih wudu, kula mboten gadah hadas kecil maupun besar. Napa ingkang kedah kula resiki ya Allah? Pucuke kuwi lho, Ibrahim. Titik wae wis rasake akeh. Lah kok niku Gusti, soalé nang kono ki nggon-nggonane najis, kudu diresiki. Lah anggenipun Gusti Allah perintah dhateng ngene Nabi Ibrahim alaihissalam niki rikalane Nabi Ibrahim yuswane 80 tahun. Ikhtatana Ibrahim wa banu thamanina sanata bil qudum. Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Kapak. Kapak niku nek cara Madiun ngene kula mastane pecok, cara mriki napa? Oh kampak. Nggih, beda enek em karo ora. Madiun mriki mastane pecok. Loh, lah Nabi Ibrahim sunate kok ndamel kampak to, Mbak? Lah napa awake dhewe jaman sakniki niku nggih disunahaken manut Nabi Ibrahim sunate nggih gawe kapak, yo entek kuwi. Bocah jaman sakniki alit-alit niku pun purun sunat to nggih napa mboten? Niki sing dikhitan panggilane Dik sinten? Dik Husni. Anak lanang. Dik Husni. Dik Husni ning di Mabura. Oh medun. Dek Husni sekarang kelas berapa? Loh, endi ta bocah iki? Lho lha ngandhap to? Lho nggih. Dek Husni kelas pinten niki? Sing disunat. Oh naik kelas 3. Lho, kelas loro munggah ning kelas 3 wani sunat tok pripun? Lah Nabi Ibrahim umure 80 kok. Lumrah gawe kapak. Lah nek sing kelas loro kan anu Loh, lah kok gawe kapak? Napa mboten enten lintune? Sebabe ngeten ternyata wonten ing kitab Imam Sya'rani dipunaturaken Nabi Ibrahim itu tidak suka menunda apa yang menjadi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Rikalane Nabi Ibrahim nika dipun perintah kalih Gusti Allah kapure sunat, Nabi Ibrahim anggenipun ngelampahi nggih saat itu juga. Jelalah niku gaman sing wonten teng andinge Nabi Ibrahim niku wonten ning kampak. Mangkane yo langsung dipapakno ning kono del dikethok dhewe. Nggih. Salajengipun Allah dawuhaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim.
Thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Kemudian aku perintahkan kepadamu hai Muhammad, ikutilah Ibrahim seorang yang hanif. Sabanjure ingsun dawake marang sira Muhammad, melu Ibrahim wong kang lurus. Lah mula khitan wonten ngantos sak menika. Lah khitan niku napa to kok kudu dilakoni? Khitan itu mengandung beberapa unsur. Unsur sing pertama nggih menika unsur kesehatan. Bocah niku nek urung dihitan setitik urung dihitan niku berarti teng pucuke niku dhek wau sing khusus niku dhek wau masih membawa kotoran yang mengandung bakteri penyakit. Nah niki saged dadosaken penyakit. Lah teng mriku ya tempatnya najis. Khitan ini sebetulnya adalah merupakan ibadah penunjang senes ingkang utama, tapi wajib dipun lampahi. Kenapa kok wajib dipun lampahi? Kamangka niki ibadah penunjang, bukan ibadah utama. Sebabe ngaten, perintah utama niku salat. Syarat sahnya salat itu salah satunya adalah suci. Kamangka nek urung sunat, kalau buang air kecil teng pucuke niku sik ana sing keri, berarti najisnya masih ada yang tertinggal. Berarti dereng resik sempurna. Lah nek sakniki mun najise sik ana sing keri, wudune berarti ndak sah. Kalau wudunya tidak sah, secara otomatis salatnya juga tidak sah karena sucinya tidak terpenuhi. Nggih napa mboten? Pramila dalam kaidah ushul fikih, wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Tujuannya sholat. Khitan ini sebagai sarana penunjang supaya sholate niki dados sah. Maka khitan wajib ada. Contoh ngeten, nuwun sewu, jenengan mara tengene tukang jahit, Mbak Yu, aku ki ngono tanggal selawe arep duwe gawe sunatan lho, arep gawe seragam aku sak omah. Aku duwe kain Mbak Yu, gawenen klambi ya, modele kaya ngene iki. Kain niku ora bakal iso dadi klambi yen mboten wonten benang. Maka benang menjadi hal yang wajib ada supaya kain ini bisa menjadi baju, saged dados pakaian. Jelas nggih? Jelas nggih? Dalu niki lho pengajian ra ono sound system ra kena dirungokne teko nguri mriko. Nggih napa mboten? Lah mau ngejekne suarane, mubaleke kalih hadrohe vokale kon bungak-bungak ya ngentek suarane. Ra bakalan teko nguri, mula butuh sound system. Tapi sound system niki ra bakalan mekan yen boten nenten sarana listrik utawa genset. Maka listrik atau genset itu menjadi hal yang wajib ada supaya sone niki iso mekan saged dipun mirengaken ngantos ugi wingking mriku. Pun jelas nggih? Dadosna khitan niku sarana wajib dilakukan supaya tujuan perintah utamanya ini bisa terlaksana. Khitan dadosna sing pertama unsur kesehatan. An-nadzafatu minal iman, ingatlah kebersihan itu sebagian dari iman. Engkang nomor kalih, khitan mengandung unsur pengorbanan. Bocah niku nek dikhitan, diketok setitik barangi ilang, mengalirkan darah jatuh ke bumi. Niki gambaran proses pengorbanan. Kehidupan di dunia niku ngger ora ana sing simsalabim, tapi butuh proses untuk mencapai sebuah tujuan. Itu ada proses, ada jatuh bangun, ada pengorbanan. Mboten nenten sedaya niku sing instan niku mboten nenten. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ora ana wong ujug-ujug sugih niku mboten nenten, ujug-ujug pinter niku mboten nenten. Semuanya pasti melalui yang namanya proses. Wong pengen sugih niku ya prosesnya ya kudu sregep nyambut gawe. Wong sing sregep nyambut gawe mawon urung karuan mesti sugih. Pengen pinter ya kudu gelem sinau. Awan bengi direwangi ujian, ninggalke omah, kuliah kadang-kadang direwangi teko luar negeri. Awet urip ben pinter. Wong sing sregep sinau mawon urung karuan mesti pinter. Nggih napa mboten? Ada ikhtiar, ada usaha. Dalu niki panjenenganipun Pak Agus nggih. Pak Agus ngitanaken Kang Putra ngormati para tamu undangan sedaya. Lho iki ngono rak ya gawe ragat kabeh niku njer basuki mawa bea. Lek nyelengi semono suwene mau ndak ya dikeluarkan. Ini wujud
pengorbanan termasuk sing disunat niki. Teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnah Rasul yang harus ditaati. Dados khitan niku wujud pengorbanan, meneteskan darah jatuh ke bumi. Sedaya niku butuh pengorbanan. Dalu niki lho ngeluru ilmu ben saged ngerti luwe paham golek ganjaran sareng-sareng budal ning ngene pengajian senadyan to awak kesel mripate ngantuk adoh ya panggah budal enten sing direwangi urunan barang nggih napa mboten nggih salat nggih ngaten subuh ngantuk-ngantuk mripate kelat ngono ya panggah budal nah diperintahe Gusti pengorbanan pengen cedhak karo Gusti Allah, pengen tengene Mekah, pengen sowan Kanjeng Nabi dhateng ngene Madinah. Senadyan to napa niku pengorbanan fisik ragate akeh, ya tetap dikeluarkan ini pengorbanan. Dan segala sesuatu itu pasti butuh pengorbanan. Nomor kali. Ingkang nomor 3 khitan mengandung unsur keimanan. Bapak Agus sekeluarga netepin napa ingkang dados perintahipun Gusti Allah nyitanaken kang putra dengan harapan mugi-mugi ingkang dipun khitan dados lare ingkang taat dhateng ngersanipun Gusti Allah ngridani ade husni dados lare ingkang sholih lare ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh manut tuntunane Kanjeng Nabi bocah sing bisa mikul dolan mendem jero lare ingkang akhlakul karimah migunaning agama nusa kelawan bangsa amin Allahumma amin ya rabbal alamin syukuran ngawontenaken sholawatan lan pengajian mureh mugi-mugi rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah keturunanipun Bapak Agus selawase sholih lan sholihah Allahumma amin ya rabbal alamin nyuwun donga pangestune sedaya para jamaah kula yakin lho mboten namung Pak Agus tok sedaya sing rawuh niki mesti kepengin keturunane sholih lan sholihah nggih napa mboten pengen anak sholih lan sholihah niku nggih perlu tirakat nggih perlu riyadhah kabeh niku ya ana proses nggih napa mboten ora kok ujuk-ujuk ngoten mboten dibentuk putra niku mboten namung sekedar diparingi jeneng sing apik to tapi jeneng niku tetep utama menehi sing apik nggih napa mboten lah iya menehi jeneng nang anak kok anggere pokoke sementing viral lho Mbak ben kondang viral tapi manane ra ono blas yo mene jeneng ning anak niku sing sae sebab asma niku kinarya jopone wong tuwa ndedonga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah mene sing apik areng gawe jeneng Jawa monggo nggih jeneng Arab silakan kaya niki Bapak Agus maringi jeneng dhateng Kemputra Muhammad Husni Mubarak lho anak lanang sing tumindake apik akhlakul karimah sing kena dipercaya sing uripe kebak barokah Allahumma amin ya rabbal alamin gawe jeneng Jawa ora masalah penting manane cetha lho tiyang rumiyin niku ora gawe jeneng ra ya Jawa lho nggih napa mboten pengen anake sugih dijenenge Soeharto sulinuwe harta ki dhuwit mula ya sugih dhuwit jeneng Soeharto ya dadi presiden lho nggih napa mboten nggih pengen putrane pinter kandhane ra ndablek jenenge Soekarno sulinuwe Karno ki kuping bukane kupinge akeh ngono ora maksude tengen gampang krungu berita kandhane ngoten nggih gampang nampane mula pinter presiden lho ngoten nggih jeneng Indonesia oke ndak masalah ben modern lho Mbak ora apa-apa penting cetha bareng anake lair cenger wedok dijenenge Hernia karepe iki ben modern ben keren lah malah penyakit tenan ngono kuwi lah pengen anake niku sugih ngono peh wong tuane dhisik tau kerja ning ngene Jepang wae anake dijenenge Zulaikha Sakukurata ayo melarat terus sake rata enek isine dhuwit sing apik nek meneh
jeneng tengene putrane tak jenenge Arab mbak ora apa malah jos jenenge Ibnu mbak nah terusane sapa Ibnu Syaiton anake setan lah nek ngono ben keren tak jenenge gawe malaikat mbak jenenge sapa Mikail ora apa keren wong luar negeri niku anake yo akeh dijenenge Mikail jenenge malaikat tapi cuma nyebut Mikail ilate ra iso nek wong luar negeri isone Michael tambahi Jackson wah makanya ya pencilaan oh ben wibawa mbak dideni mbak anakku tak jenenge malaikat Israel jelalah anake sekolah pake nang omah loro sekarat bareng anake bar sekolah mulih dia mau karo tangane lele Israel wis teko lek sing genah sing cetha maringi jeneng tengene putrane gawe jeneng niku sing apik ngoten lho nggih niku ndek wau Husni Mubarak umpamane wedok karisma ora apa-apa hah lho kan oh karisma kapur ora wong India niku kalih kula dulur wedok lho nggih kalih kula lak tunggal mbah niku heeh kok guyum ora penak ngono setengah ngenyek karo aku lho karisma niku kan artine istimewa lah iya wong jenengan tingali mbok nang ngene kamus apa wae to karismai artine istimewa jane wong tuwa kula niku riyen maringi jeneng Karisma Yogi Noviana karismane artine istimewa Yogi itu anak perempuan Noviana Novi itu November anak itu bahasa Arab yang artinya saya jadi manane saya aku anak perempuan yang istimewa yang terlahir di bulan November karepe ngono kuwi dadi menehi jeneng ingkang sae putrane paringi jeneng ingkang sae diriatai ditirakati wong tua kepengin putrane sae sholilan sholihah dawuhipun Imam Syafi'i tigang perkawis niki pun ngantos di sepelekno napa niku bentuk anak sing sholilan sholihah keturunan sing apik setunggal tiang sepuh anggene maisha anggene nyambut gawe kudu sing halal ojo sampai ketutan barang haram ingkang nomor kalih nggih menika wong tua akeh dongane nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah ingkang nomor 3 wong tua akeh tirakate sing nomor setunggal wong tua anggene maisha anggone nyambut gawe kudu halal ojo ketutan barang haram karena apa yang dimakan itu masuk melalui aliran darah nggih napa mboten bapak sing nyambut gawe kadang ibu juga ikut berusaha juga mencari nafkah untuk kebutuhan keluarga ibu nggih terus melu nyambut gawe untuk memenuhi kebutuhan hidup golek gawe yang nyambut gawe bareng-bareng nggih napa mboten anak ikut menikmati lah mangkane nopo yang dicari rezekinya sing didahar ojo ketutan barang haram kedah ingkang halal sing diridani dening Gusti Allah napa malih pangapunten ingkang nembe proses pengen pikantuk momongan yang sekarang belum menikah tapi sudah ada tujuan untuk pernikahan nyambut gawe nih kudu sing halal yang dimakan pun juga harus halal sebabnya napa membentuk sebuah wadah niku bahan bakune kudu sing apik janin niku di rahimnya seorang ibu sebelum menjadi segumpal darah dan segumpal daging itu kan berasal dari mani nggih napa mboten dari nutfah setetes air yang hina tak cerit niku lho kan itu saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu sing didahar bapak kalau sing didahar ibu itu ada saripatinya saripati ning ngumpuk dadi siji sel sperma dan sel telur mlumpuk dadi janin lah ngapunten janin ini roh niku ana ning jeroning jasad mula supaya rohe niki apik wadahe roh niki bahan bakune kudu sing apik sing halal bentuke aja sampai ketutan barang haram kita ini tercipta dari setetes air hina tapi nutfah ini marilah dibentuknya dari proses yang kita makan kudu sing halal aja ketutan barang haram kula wong tuwa anggone nyambut gawe napa kemawon terserah
Sing penting niku sing apik lan sing genah, sing cetha, sing halal supaya ndadosaken keluarga rumah tangga dadi barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ora maido saknikimu. Anggone nyambut gawe niku kadang-kadang ketutan barang haram dipangan oleh anak turun, ya Allah. Akhirnya kadang-kadang tercipta anak turun sing senengane bantai, polahe ora genah. Soale kadang-kadang wong tua anggone nyambut gawe ya saka hasil sing ora genah. Akhirnya keluargane ora barokah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Hati-hati lho zaman saniki niku wong gara-gara pengen buru donya, pengen uripe mulya, nyambut gawe ora peduli haram halal. Leres apa mboten? Kadang direwangi wal-wal gedual, mbok sepatu, mbok serandal, ora peduli haram halal, mbok watu, mbok asma, mbok gule, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ra konangan kalau diuntal mulane nyengkal, so nek mati yo kial-kial. Alhamdulillah. Iso alhamdulillah. Ya naudzubillah kok alhamdulillah. Ngati-ngati buru donya niku wajib. Golek donya niku pancene penting. Wae dhewe niki butuh donya. Nggih napa mboten? Ora duwe donya wae dhewe niki ya susah kok. Kula niki omah kula Medion. Budal jam 3. Loh, saiki wis teko Pekalongan. Kula nek gak gawe donya ya ora teko nggon lho. Oh, mobil ki ya donya. Ngadeg ning dhuwur panggung niki nek gak gawe donya disawang ya ndak patut. Wong pakaian niki ya donya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho, salat niku nek gak gawe donya ya ora mening lho. Halo. Halo. Pakaian niki ra donya, leres napa mboten? Langke jenengan kadang direwangi ruko regane larang barang niku donya. Bapak-bapak pakai pakaian koko sarunge larang niku donya. Ra duwe klambi Mbak sarungan tok. Penting ra udile teko dengkul niku ra ketutupan, salate prapa enggak sah. Sah. Sah napa mboten? Sah. Karena auratnya laki-laki kan saking udel niki ngantos kemekane dengkul, umpamane celononan tok utawa dingko disarungi tok sementing ketutupan udel ngantos gemukane dengkul salate sah. Tapi patut napa mboten? Pantes napa mboten? Ora pantes. Donyane ya kudu ditambahi pakai pakaian koko ingkang sae. Nggih napa mboten? Donya. Budal haji niku lho nek ra gawe donya ora teko nggon. Ragate ya akeh. Leres napa mboten? Wis bayar lunas budal rono ki yo gawe donya. Numpak pesawat. Makanya iso teko nggon donya. Kita ini hidup tidak bisa terlepas dari yang namanya dunia. Dunia wajib dicari. Wong Kanjeng Nabi mawon ngemutaken, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe yo sira kaya-kaya ora selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Berarti dunia itu wajib dicari. Tapi ojo sembrono, bareng donyane cukup kumpul akeh lah kok banjur lali ngibadah. Lah niki sing ora ndadekake barokah. Boleh saja mengejar dunia asalkan akhirat tak lupa. Jadilah pengusaha yang takwa dan selalu taat beragama. Biasanya sifat manusia kala miskin rajin ibadah, tetapi bila sudah kaya mereka melupakan Tuhan karena terlalu sibuk kerajaan, hingga lupa waktunya sembahyang, hingga lupa waktunya sembahyang. Amin ya. Oke. Ya Allah, bareng direwangi golek donya, bareng lumpuh akeh kok terus lali. Padahal pangapunten,
Donya wajib dicari, tapi gunakan sebagai sarana ibadah. Lah nek wong sekedar dikumpulkan ora digawe kanggo sarana ibadah, rupiah kathah payune namung ning dhuwur lemah. Tapi ora digawe kanggo ibadah, medhit ra tau sedekah amal jariah, ning ngisor lemah uripe ya bakal susah senadyan ta rupiah kathah. Nggih napa mboten? Nggih, wong malaikat ra kenek disogok kok. Aja nyiksa aku ya malaikat, sampean jaluke pira ora iso. Apa meneh kok mentang-mentang arep ngukum aku. Aku ki pangkatku dhuwur, dhuwitku akeh. Kalemu pira? Plinteng malaikat kuwi. Ora iso. Ora iso. Tapi nek rupiah sethithik utawa kathah niku digawe kanthi napa goleke kanthi cara ingkang genah, dimanfaataken kagem sarana ibadah, ora lali oleh sedekah amal jariah, ning iso lemah ora susah, bakal iso ngeterake tumekaning jannah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mlumpukne donya tok. Waktu adalah uang, direwangi lali ibadah, ben cepet melumpuke, bendang cepet sugih, direwangi medhit. Enten model wong kados ngoten niku. Wonge ya teka. Oh, alhamdulillah. Lho, sapa ngerti dongane mawon mulih kok ngaji terus mari kok mati piye to. Mari. Banjur dadi wong sing sregep ngibadah seneng sedekah jariah kok mati. Sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bojane sing nemu. Lho, ra nggih napa mboten? Nggih. Lho Mbak, lentara aku ki nyambut gawe ki nglumpukake donya ki nggo ninggalne anak putu lho Mbak, nggo ninggal anak putu. Lho, anak putu ki ya ditinggali. Tapi kanggo awake dhewe, kanggo budal rono ki lho sowan ning Gusti Allah, ki ya butuh sangu to ya. Nggih napa mboten? Orang yang harus dikasihani di dunia itu yang nomor satu adalah diri kita sendiri. Sadurunge ngesakne ning gone wong liya, sakno awake dhewe. Mlebu swargane kapan sik urung genah, dosa urung iso ngindari. Lho maksiat kadang-kadang ya angel oleh nyingkrihi. Dosane pirang-pirang, tobaté arang-arang. Tobat Mbak, tapi mari ngono kumat. Lho nggih napa mboten? Hisabnya mengerikan, amal baiknya berantakan. Ya Allah, makanya popong seurep durung ketekan aja nglumpukno amal kesaenan. Termasuk sedekah jariah, sangune mati. Idza mata bunu adam ing qata amalu illa min salatin sedaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bi awalatin sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara, sedekah jariah, ilmu manfaat, anak ingkang sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Mangane duweni bondo diparingi rejeki kali Gusti Allah, titik akeh disyukuri alhamdulillah. Carane syukur kanthi seneng sedekah amal jariah, seneng tetulung marang lintune. Urip nang alam donya niku kok seneng tetulung marang lintune, maka Allah juga akan memberikan pertolongan. Siapa yang membuka satu kesulitan dari orang lain, maka Allah juga akan membuka satu kesulitan bagi dirinya. Hadis riwayat At-Tirmidzi dan Ahmad dawuhaken, belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Ngapunten lho, tiyang sepuh niku kok seneng sedekah amal jariah. Niku nek duwe anak turun ngoten insyaallah ya apik-apik ngoten. Akhlake sae, cara nakal ngono ki ora nemen-nemen, sik kenek ditata. Niku sebabe napa tirakate riyadohe wong tuwa anggone seneng sedekah amal jariah. As-sedekah tulitafil balak, sedekah niku ngedohake saka sing jenenge balak. Urip niku seneng asmara dana, asmara niku seneng, dono niku weweh. Dadi wong sing seneng weweh, maksude seneng tetulung. Urip ning donya tan lami. Urip nang donya niku ora suwe. Aja demen numpuk bondo eli ngotembe mburine.
Sebabe napa sing dilakoni bakal diundhuh ing tembe mburi. Getun niku manggone ora nang ngarep, getun niku teng mburi. Nggih napa mboten? Nggih. Menungso niku bakalan petuk karo sing jenenge tembung jatuka. Ngerti jatuka napa mboten? Jatuka niku ngerti ngono. Cara mriki napa bahasane? Ya ngerti ngono. Oh alah ngerti ngono. Lah ngono lha niku geten niku ngono kuwi. Wah geten niku ngoten niku. Bakalan padha karo tembung ngerti ngono ya Allah. Ya Allah. Ki basa medyone. Oh alah jatuka. Ketun manggone ana mburi. Lamun mati tan gina kajaba amal jariyah bondo donya pangkat derajat mati ora digawa mula seneng ngoten tulung marang sepadaning gesah lagi ngono seneng tetulung wis wong niku nek seneng sedekah ora nek rezekine entek mana kasa malumin sedekatin bayasat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan ditambahi kali Gusti Allah. Zamane Nabi Musa alaihi salam niku enten tiyang niku melarate ra umum. Melarat akhirnya nopo sowan datang Nabi Musa alaihi salam. Do Nabi Musa kula nyuwun tulung datang panjenengan suwunaken dateng ini Gusti Allah. Kula niki pengen dadi wong sugih Nabi Musa. Kula niki wong tua kula dhisik ya melarat. Kula niki lho wis omah-omah yo dadi wong melarat. Apa mungkin tarah ya turunan wong melarat. Kula niki bosen melarat do Nabi Musa. Kula niki pengen ngoten ngrasakne dadi wong uripe penak, dadi wong sugih, ngoten duweni kepinginan keturutan. Kula kepengin raketang sedelo ngaten Nabi Musa. Jenengan tulungi kula, jenengan suwunaken dhateng Gusti Allah. Nabi Musa itu adalah nabi yang bisa berbicara langsung kali Gusti Allah. Akhirnya napa? Disuwunaken dhateng Gusti Allah. Penyuwune tiyang niki ndewau diijabahi kali Gusti Allah. Diaturne penyuwunane sampeyan karo Gusti Allah dituruti, sampeyan bakal dadi wong sugih. Tapi kontrake mboten dangu niku pripun? Siap mboten? Mung setengah tahun tok iki. Tiang niki ngeten, ya Allah, matur nuwun ingkang kathah. Kok jangankan kok sugih setengah tahun, kula ngrasakne dadi wong sugih sesasi tok apa ora alhamdulillah. Lah kok niki setengah tahun, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Akhirnya terus dadi wong sugih. Nalikane dadi wong sugih, suami istri niki duweni kesepakatan. Mas, ae dhewe karo Gusti Allah ki kontrake sugih ra suwe, Mas. Nek ngono saka Gusti Allah ki bondone awake dhewe ayo dimanfaatake Mas. Ayo mbangun omah gedhe Mas. Gawe papan panggonan omah niku gedhe. Rumah ini terdiri dari 7 pintu. Setiap pintu menghadap sebuah jalan yang bercabang-cabang. Lah ndamel omah sing gedhe niki tujuane kagem napa? Tujuane niku kagem sedekah nyenengake sapa wae sing butuh pitulungan. Sinten mawon oleh menggok, kabeh oleh mampir. Butuh tempat istirahat, diparingi tempat istirahat. Weteng luwe pengen dahar, diladeni tanpa ditarik biaya. Dana, duit, kekayaan sing diparingi dening Gusti Allah niki dienggo nyenengake padha-padha menungsane. Termasuk padha-padha makhluk Gusti Allah, termasuk kewan barang moro diopeni.
Lah akhirnya napa disawang kali Nabi Musa luwih saka setengah tahun kudune kontrake entek kok pancet sugih nah sawang kok tambah sugih akhirnya Nabi Musa laporan teng Gusti Allah Gusti napa panjenengan kesupen kontrake tiyang nika ngendikane setengah tahun sugih to lah niki kliwat setengah tahun kok kula tingali tambah sugih napa panjenengan kesupen to Gusti lah mosok Gusti Allah kok lali ya ora lho aku ki apa kurang sugih lho lho aku ki ngono apa kurang loman makhlukku ki tak wenehi kenikmatan siji wae iso gawe senenge wong akeh lho apa meneh aku ki luwih kuwasa makhlukku tak wenehi dalan rezeki siji iso mbukane dalan rezeki kanggo liyane apa meneh aku iso mbukane dalan rezeki sing luwih amba mula kali Gusti Allah ora dipendhet rezekine tapi malah ditambahi lho niki lho mangkane wong perlu nek seneng sedekah amal jariyah bondo niku dimanfaataken kanthi sae napa sing dadi paringane Gusti Allah seneng tetulung niki orang tua yang harus mengajarkan supaya anak turun niki niru sebabnya apa toh anak niku niru apa dadi pola tingkahe wong tua dadosno anggene nyambut gawe sing halal ojo ketutan barang haram dimanfaataken kagem sarana ibadah dadi wong sing seneng sedekah amal jariyah perkara donya niku wis rasa saingan rezeki niku apa wae sing penting halal carane nggih napa mboten Lulangge wis rasa iren-irenan sebab perkara donya kuwi ngono kabeh wis ana sing ngatur menungso ki rezekine dhewe arep model kaya apa jungkir wali kaya apa wae niku nek tara rezekine ya mung sakmono ora nek luweh ya panggang balik sakmono mula kok perkara donya niku rasa iren-irenan Gusti Allah ki ora adil blas wong kae lho medhite ra umum salat ra tau wong zalime ra karo-karuan rumah saku kok mundak sugih bentahun mobile bola-bali ganti wae anake motor cekeli sitok-sitok ki ora bingung leh bayar pajak ki aku jengkang-jengking bendina rumah saku utang ra lunas-lunas ya panggang ngene wae lho salat ki aja krana pengen sugih to ya nggih napa mboten salat iku mergo krana pengen napa niku salat iku memenuhi perintahe Gusti Allah lah tapi mau pengen sugih mung salate mung sekedar gugurne kewajiban tok ya angel nek pengen sugih niku ya tirakate ya kudu sing cethok nek umpamane jalur sing nyata ya nyambut gawe niku sing temen golek rezeki sing barokah sing genah sing halal ya duweni semangat aja rasa-rasen ae penggawean niku dinikmati disyukuri nggih napa mboten titikake alhamdulillah direwangi jalur langit lho ngono bukan masalah kita yang berat tapi sholat kita yang sering terlambat besti duwe urusan pengen cepet selesai rezekine pengen tambah sholat kok telat ae enten apa mboten ngoten niku kadang-kadang awake dhewe iki karo menungso timbangane arep Gusti Allah ki luwih percaya karo menungsane kok nggih napa mboten diutangi karo tangga lek ngutangi ping pisan ya Allah lek matur nuwun ra karo-karuan ya Allah matur suwun Bayu nek mbok tulungi za ampun anakku ra iso mlebu dadi polisi makasih wis diutangi wis diwangi matur nuwun za Allah mbok lunga ning ndi wae ra lali jajan oleh-oleh dienggo kanggo sing ngutangi susah ya panggah di rewangi ya Allah ditulungi lek matur nuwun kaya ngono kuwi lho tapi awake dhewe niki lho karo Gusti Allah diparingi nikmat sak wayah-wayah ambekan setiap detik ora dipedhot lho piye awake dhewe niki lho kerek khianat karo Gusti Allah dosane pirang-pirang tapi nyatane rezekine ya ora dicabut karo Gusti Allah panggah sik diwenehi kesempatan urip aibe ditutup fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban ngono nyatane ya sik akeh sing ra percaya iki piye diperintah karo komandane sekarang juga ke kantor laporan ini ada urusan penting siap komandan budal mbok turu ya tangga tangi
Pak Lurah perintah besok pagi jam 8 rapat di kantor desa, jam 7 wis melumpuk kabeh. Nggih. Walah diperintah karo presiden hari Senin rapat di Istana Negara, dina Minggu lho wis padha budal kabeh. Ngene IKN ngene mboke hotel, mbok larang ya panggah tetep dilakoni. Iki napa mboten? Lah nek awake dhewe Allahu Akbar Allahu Akbar. Ki masa wis adan neh jam pira lho. Kok gelis men. Rumah saku lagi bar salat kok wis adan. Lho nggih napa mboten? Apa meneh kok lagi cekel HP ala lagi adane rong bar. Klendran akhire. Subuh yang ngono as-salatu khairum minan naum. Alarm mekan yo dipateni kok piye. Alah lagi adane rong komat kok. Layan-layane malah keturun. Tangine akhire kerinan usolli fardhu subhi kawanen ngono kok rezeki njaluk lancar. Jadi bukan masalah kita yang berat, tapi sholat kita yang sering terlambat. Nggih napa mboten? Nggih, sholat dipun lampahi tepat pada waktunya. Tepat pada waktunya niku maksudnya ya sholat sesuai dengan waktunya. Waktune sholat zuhur ya dilakoni sakjroning waktu zuhur, sholat ngasar dilakukan di waktu sholat ngasar. Ora zuhur dilakoni nalikane waktu ngasar. Mboten saged kecuali musafir oleh ngringkes. Lah nek orang wayahe ora dadi musafir walah halah salat kok dadak klendran terus. Wayahe magrib barang kok apa wayahe ngasar kok salat ning gone magrib. Mboten angsal. Salat tepat pada waktunya. Waktu yang paling utama adalah ketika di awal waktu. Ngopo kok ning awal waktu, Mbak? Lah salat ning gone pertengahan waktu ta akhir apa ora oleh? Oleh. Wong Gusti Allah niku gedhe pangapurane. Cuma masalahnya kita ini hidup berlomba dengan yang namanya waktu. Menungso niku ana kontrak umur, nggih napa mboten? Pati niku sak wayah-wayah. Dhewe enteke kontrak niku kapan wektune rahasiane Gusti Allah. Wong mati niku ora delok-delok. Ora peduli sugih melarat. Rakyat pejabat, bunga susah, nom tua, waras loro, guyu apa nangis, siap ra siap, mati yo tetep. Eling-eling sira manungsa, do elinga anggonmu salat ngaji sadurunge katekanan malaikat juru pati. Lho, pati niku sawaya-waya. Aja sampai awake dhewe mati tapi tesih duwe utang salat. Maka sebaik-baiknya waktu salat adalah di awal waktu. Tapi waktu salat Isya sing paling utama itu sebetulnya adalah di sepertiga malam. Tapi kan ora kabeh wong niku iso tangi sepertiga malam, nggih napa mboten? Nggih, tetap sing utama adalah di awal waktu. Sepertiga malam padha iso wungu, ayo monggo padha wungu nglampahi salat tahajud. Ndedonga nyuwun dhateng Gusti, dhateng ngersanipun Gusti Allah. Tangi turu ngono ke setengah telu aja mung pipis tok mapan turune. Cokot jingklong macedit ngono niku asline alarm kali Gusti Allah digugah. Ayo tangi yo njaluk ning aku. Lho Gusti Allah itu Maha Pemalu kok. Ketika makhluknya datang kepada Allah, tangannya diangkat ke langit, menengadah nyuwun datang ngersani Gusti Allah, apa maneh dibarengi dengan cucuran air mata penyesalan. Tobatnya ngapura datang ngersani Gusti Allah, hanya berharap datang Allah Subhanahu wa taala. Allah malu kalau makhluknya ini tangannya diangkat tapi Allah tanpa memberikan apapun diparingi karo Gusti Allah. Makanya nek pengen rezekine lancar niku terus pundi to? Tahajude aja keri, ditelateni ngoten. Salat tahajud ditambahi salat duha, qobliyahe, ba'diyahe. Lah, jamaahe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih. Nggih salat jamaah.
subuh utamane niku jamaah. Saderenge subuh salat qobliyah. Lho ditambahi karo maca surat Waqiah, wiridan selawatan sing akeh. Insyaallah rezekine semulur. Allahumma salat jamaah aja wegah luru ilmu rinten dalu tahajute dikulinake lara ati sowan kiai ngono malah salat jamaah padha wegah luru ilmu malah senengane turu tahajute penak lerene lara ati malah ndelok TV. Nggih napa mboten? Aja ngono. Salat jamaah aja wegah golek ilmu rinten dalu tahajute dikulinake lara ati sowan kiai nyuwun pitedah maca Quran dadi wiridan ngibadahi diapiki donyane diapiki karo Gusti Allah. Dadi kuncine ngeten nuwun sewu umpamane jenengan badhe nyekel pitik ngoten nyekel ayam niku sing dicekel babone napa anake? Halo Assalamualaikum jenengane badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake? Babone. Lah nek sing dicekel babone, anake ya mesti ketut to, nggih napa mboten? Lah nek sing dicekel anake ya babone mesti nesu, radong. Dadi babone sing dicekel, mengke anake padha ketut kabeh. Leres apa mboten? Donyane awake dhewe kok pengen diapiki karo Gusti Allah. Gondelana Gusti Allah. Awake dhewe niki kok gawe seneng Gusti Allah, donyane awake dhewe digawe seneng kalih Gusti Allah. Dadi kuncine awake dhewe nek donyane pengen disenengne, awake dhewe kudu gawe seneng sing duwe donya. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala golek rezeki sing barokah, titik akeh disyukuri. Niki sing penting. Sing penting niku rak syukure, leres napa mboten? Ungtur ala asfalamikum wala tangtur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Wong liku nek sing didelok kok dhuwure wae, akhire nang ati ora syukur, tapi iri dengki. Leres apa mboten? Tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku montor lambene mecocor. Tanggane tuku kulkas awake langsung adem panas. Tanggane tuku gelang awake meriang. Tanggane tuku TV gedhinge setengah mati. Tanggane tuku mobil langsung jondel jelalah mobil Alphard. Darah tinggi ini langsung kumat. Mas, tanggane awake dhewe kae lho, Mas. Gelange anyar. Lah kok eruh. Mau petuk tuku belanja bareng, belanja sayur iki lho. Lah njumuk sayur ngene padahal nang ngarepene. Aku roh karo pamer gelang iki, Mas. Walah Mas, aku dadi bojomu, sampeyan nak cinta padaku to, Mas. Mbok aku itu kono kalung. Bareng karo bojone tukono kalung, isu-isu nyapu nang ratan ra gelem kelamben. Lamure pamer kalunge niku dewau. Tanggane montore anyar ya laporan bojo, Mas. Halo, mari bar duwe gawe sunatan ndek mben. Mbak Erni lho njumuk motor anyar. Montore lagi teko lagi ngedukne. Aku lho Mas dadi bojomu, Mas. Aku tukono motor anyar. Pokoknya aku sesuk jak nang dealer. Motor anyar, Mas. Lho motor nang omah sik kena digawe lho, Dek. Kurang mending, kurang jos. Aku batu kono motor sing luwih mending, Mas. Nek pengajian muslimatan aku yo ben ketok keren. Lha njaluk apa to Dek Nmax, sing wedok njaluk Nmax selanang budal nang warung tuku Paramek mumet. Donya digawe saingan, nggih napa mboten? Bukan rezekinya kita yang kurang, tapi awake dhewe sing kurang syukur mboten mawon lho. Leres apa mboten? Akeh yo bondo tapi gak dibarengi rasa syukur. Sebanyak apapun harta pasti akan merasa tidak cukup.
Mula akeh to bandane kathah tapi gak syukur direwangi korupsi, maling napa leres apa mboten. Niku mereka gak syukur. Wah niku nek sing disawang dhuwure terus akhirnya dadine ya kaya ngono kuwi. Syukuri apa yang ada, hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan yang melakukan yang terbaik. Syukur saniki mu sedina sewengi sok mangan ping pisan wetenge wareg raketan lawo tempe alhamdulillah. Lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina, jangankan untuk mengenyangkan perutnya, jangankan sepotong roti, setetes air bersih pun sulit untuk didapatkan, semuanya bercampur darah. Ya Allah, omahe raketan cilik kena dinggo ngiyup nalikane panas udan alhamdulillah. Rasa meri sing omahe gede, rezekine wong dhewe-dhewe, makin banyak nikmat yang diterima, maka juga semakin berat juga hisabnya dan masalahnya. Leres napa mboten? Nggih, lihat saudara kita yang ada di Palestina, jangankan kok rumah untuk berteduh. Ya Allah, untuk mencari tempat selamat mawon, untuk mencari tempat berlindung susahnya luar biasa. Awak niki wis tatu lara kabeh. Pengen golek tombo mlebu rumah sakit, ya panggah tetep ae diparani rudal. Jangankan untuk mencari ketenangan dan kenyamanan, yang didengarkan setiap hari hanya tangisan, dentuman, yatim piatu setiap hari ada. Nyawa bergelimpangan, raga tanpa nyawa, nggih napa mboten? Israel laknat niku. Lagi dibuang karo Iran pisane. Lihatlah. Israel kaya ngono. Lha mau ngebom Palestina bendina kok ora kowar-kowar kemanusiaan. Lihatlah. Ora ngono. Wong ora iso ngilu githake dhewe ya ngono kuwi. Nggih, ya Allah, mudah-mudahan warga Palestina, masyarakatnya semuanya diberikan selalu keikhlasan, ketabahan, paringi kekuatan, amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Rasa doa Palestina di sekitar kita pun mungkin juga banyak. Untuk cari tempat berteduh, untuk makan pun susah. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantai. Hidupku menyusuri sisa orang. Penyanyi melumpuk kabeh. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Kalau nyambut gawe napa kemawon niku disyukuri, alhamdulillah. Sing penting genah, sing penting halal, ora usah cilik ati. Nggih napa mboten? Nggih, mungguhe Allah mulya niku ora krana bondo donya pangkat derajate, tapi krana iman takwane. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo during pangkat derajat, tapi sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Nek dadi wong sugih aja dadi wong sing sombong. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Nggih napa mboten? Saiki sugih mengko dadi melarat, saiki melarat mengko dadi sugih, saiki mulya mengko dadi nista, saiki nista dadi mulya. Gusti Allah ngersakne tidak ada yang tidak mungkin, semudah membalikkan telapak tangan. Leres napa mboten? Saiki mu iso merintah, suatu saat genti diperintah saged mawon. Wong hidup ya kaya ngoten niku. Ono Langgi rasa cilik ati nalikane dadi wong melarat. Wala taqnatu min rahillah, ojo putus asa saking rahmate Gusti. Dipaido kok dinyek perkara penggawean nista. Ora padha karo liyane sing sugih bondo. Ora usah cilik ati Besti, lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa, keserak meneng dhewe.
Duh, nggih napa mboten? Dawuh Imam Syafi'i, singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Jawab sing enteng mawon. Cari wong ngapak kaya ngene ngomong. Aku dadi kuli yo ben timbangane ra nyambut gawe. Senadyan mangan lawuhe tempe, penting ranjang kowe. Santai wong kabeh perkara dilebokne ning ngene ati. Tiwas ngeseli, leres apa mboten? Hake kuli koyo koban di daun tahota kisi kagumi oyaraye yar kisi. Lah kok mania India. Rumah tangga niku ya sing rukun, aja pe perkara kurang ekonomi njur gegeran wae. Sing kakung nyambut gawe sing putri ndonga. Lho nggih napa mboten? Sing kakung ning putri sing loman. Ya Allah insyaallah rezekine dawa. Pak Agus. Pak Agus. Rezekine nek pengen lancar, dihormati kali kang garwa, syaratnya 3, Pak. Setunggal ojo egois, loro ojo lamis, sing ketelu dompet ojo tipis. Tentrem. Siji ojo lamis, janjine hidup semati seia sekata. Munine hanyalah dirimu sayangku. Jebule njaba gendakane pirang-pirang. Jangan. Tapi ki ora sing kakung tok, ibu-ibu ya ngono, sing lanang kesel nyambut gawe. Lah kok sing wedok ning omah pirsa aja nengah-nengah. Pir mampir mumpung bojo kurang ning omah. Ki jenenge ragena. Kepindho niku aja egois. Rumah tangga itu saling menghormati, saling menghargai, bukan paling tapi saling melengkapi. Jangan menuntut kesempurnaan karena kita pun juga banyak kekurangan. Nalikane pegel karo wateke enggak dadekno seneng, tapi ingatlah sesuatu yang membuat senang. Aja fokus karo eleke, masih banyak kelebihannya. Aja fokus karo pegele salahe. Ingatlah pengorbanannya. Ibu nggembol putra 9 sasi 10 dina. Lho, sing kakung garwane kesel-kesel panggah budal nyambut gawe supaya kebutuhan keluarga tercukupi. Nggih napa mboten? Lho niki saling melengkapi. Sing ketelu dompete aja tipis. Kuncine Pak, dompete nek gak pengen tipis sing loman kali garwane. Karo bojo aja cetil pokoke. Sing loman, Mbak. Aja ning njaba biduan sawer nyoh ning ngene bojo crit. Ha, yakin rezekine ya sakmono. Sedekah utama seorang suami itu adalah kepada istrinya dan keluarganya. Napa melih niki Muharram niku sunahe nambahi blonjo ning ngene bojo. Dadi didobeli, Pak. Umpamane biasane ngekeki 500 no dobel. Ping pira luwih mening ngotak. Dobeli dek 10 kali lipat. Jos. Rezekine kok ditikel-tikel kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi sing putri ya ngono, diparingi luwih karo garwane iki bojone ya diladeni sing apik. Lemoso rezeki wis ditambahi, kabeh dicukupi ngladeni kok wegah. Dik, kesel. Kopi Dik, kok budal ning warung. Mpun ngoten, ridhonya istri terletak kepada suami. Garwane diladeni sing sae nggih Bu nggih. Ya Bu. Nggih, dadi rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Umpamane rezekine gak akeh Mbak, wong kula niku nyambut gawe niku ya serabutan Mbak. Mung sethithik Mbak, rezekine paling tidak rumah tangga kerjasama yang baik. Jenenge masak, nyuci, umbah-umbah, ngepel-ngopeni bocah. Itu bukan hanya tugas istri Pak, tapi tugas bersama. Suami kok melu nandangi, bukan merendahkan harga dirimu Pak, justru akan bertambah cintanya seorang istri kepada suami. Luwih diajeni bojoku ki jan ra umum ya Allah. Ning gone anak karo bojo kok gematine ra umum. Enek umbah-umbah ra dadak kuat-kuat. Umbahane iki
loro diresiki dicuci langsung candak dhewe. Anake nangis aku sik masak langsung andak anake candak cekrung atus ditusi urung mangan didulang. Jan bojoku ra umum. Gantenge. Ya Allah. Paringono umur ingkang sae ingkang barokah kagem bojo kula. Ya Allah. Mraya ngono nggih napa mboten? Nek rukun insyaallah rezekine semulur Allahumma. Aja perkara ekonomi gegeran ngelingono mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa kembang mawar kembang kenanga mawar maneka warna cobane kenanga kelingono kenangan nalikane jaman semono. Tere liye हम हैं जिए हर आशों पिए तेरे लिए हम हैं जिए हर आशों पिए दिल में मगर चलते रहे चाहता है के दिए तेरे लिए rindunya hatiku padamu kasih rindunya hatiku padamu kasih aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku oh sayang oh kasihku oh sayangku ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad. Suami istri kok rukun di hadapan anak saling menghormati saling menghargai insya Allah Kang Putra nggih tiru akhlak ingkang sae golek rezeki sing halal kagem nyukupi keluarga insya Allah mengke keluarga pinayungan rahmati Gusti Allah. Allahumma niku nomor setunggal golek rezeki sing halal ojo ketutan barang haram. Ingkang nomor kalih nggih menika wong tuwa akeh dongane nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Dongane wong tuwa kagem anak niku diijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala, terutama doanya seorang ibu tanpa hijab diijabah kali Gusti Allah. Lidahnya ibu niku malati, mula ngomong sak ngomong niku ngati-ngati aja sembrono. Donga ingkang sae dhateng ngersane Gusti Allah kagem Kang Putra panjenengan gawene nyuwun banyu kon dongane kiai monggo, tapi janjane ora ngono ora apa-apa saged jenengan lakoni dhewe wong dongane ibu kagem anak niku luwih mandi. Nuwun sewu. Halo. Nggih, dongane ibu kagem anak niku luwih mandi. Nuwun sewu. Jenengan kok mara ning karisma, Mbah. Nyuwun sewu lho anak kula niku nakal ra umum. Niki lho banyu jenengan dongane jenengan sebul. Anak kula ben manut lha dudu anakku, Dik. Apa meneh nek grenjelane rasah. Mboten. Ya Allah, namu bebejengan. Dong jenengan donga piyambak. Niku luwih mandi timbangane dongane karisma kagem napa kagem anak jenengan. Nggih, nek dongaku mandi kanggo anakku dhewe. Lan jenengan kagungan putra, dongana putrane dhewe. Mendetoyo dongane subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizil hakim. Lho, niki jasa saking panjenenganipun Simbah Husain Ilyas Jombang diwaca ping 7 sebule napa ning banyu unjukne tenggene putrane ditelateni insyaallah putrane dadi bocah sing pinter njur manut. Amin Allahumma. Tapi ora krana banyune mergo dongane wong tuwa niki lho sing mandi. Dadi angkat tangan ibu donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti Allah. Doanya ibu diijabah napa meleh kagem Kang Putra. Ora iso ndonga cara Arabe Mbak sak isone jenengan oleh ndonga gawe basa Pekalongan ya ora masalah wong Gusti Allah Maha Pirsa. Nggih napa mboten? Mboten usah kuwatir, kula ngemutaken.
anggene donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Donga napa kemawon niku pun ngantos kesupen nggih jenengan sebut ditambahi kanthi cara afiah. Dadi ngeten ya Allah. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Rabb, jenengan dadosaken anak kula Muhammad Husni Mubarak ya Allah, lare ingkang sholih ya Allah, lare ingkang kebak keberkahan donya akhirat, kabejan kamulyan donya akhirat ya Allah kanthi afiah. Nah niki ditambahi kanthi afiah. Ya Allah, kula pengen sugih ya Allah, jenengan gampangaken anggene kula nyambut gawe ya Allah, paringono rezeki ingkang kathah barokah kanthi afiah. Paringono umur kula ya Allah, umur sing dawa ingkang barokah ya Allah kanthi afiah. Keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Anak kula niku kok dereng meteng to ya Allah, jenengan ninggal paringi momongan ya Allah kanthi afiah. Dengan cara yang baik, penuh kenikmatan, penuh keselamatan tanpa kesusahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sebab enten lho donga, seorang ibu donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Ya Allah, kula nembe susah ya Allah, kula butuh duit Gusti. Kula butuh ragat kathah ya Allah. Kula jenengan paringi yatra 13 miliar ya Allah. Saya butuh dana 13 miliar ya Allah. Saya minta kepadamu ya Rob, tanpa kurang 1 rupiah pun ya Allah, tanpa saya harus bekerja keras ya Allah. Ibu ini lupa tidak menyertakan dengan cara afiah. Doanya diijabah kali Gusti Allah. Ibu ini mendapatkan uang 13 miliar cash, ora kurang serupiah pun. Tapi uang ini didapat dari mana? Dari santunan anaknya yang meninggal. Ento akeh tapi kehilangan anak. Imam Ahmad atas donga datang Gusti Allah. Ya Allah, saya minta kepadamu ya Rob, umur yang panjang yang berkah dan berikan kesempatan kepadaku untuk bisa menghafalkan Al-Quran dengan mudah. Imam Ahmad kesupen tidak menyertakan dengan cara afiah. Gusti Allah ngijabahi Imam Ahmad diparingi kesempatan mudah menghafalkan Al-Quran tapi di dalam penjara. Pramila nyuwun datang Gusti Allah ditambahi dengan cara afiah. Ngoten nggih. Monggo terutama ibu ngomong sak ngomong kudu ngati-ngati. Nesuwun ngene anak selipkan doa yang baik. Ya Allah, Gusti anak kula dikandani kok angel men ya Allah. Tapi kula ridho dhateng anak kula ya Allah. Jenengan ridani anak kula ya Allah. Titan ana wing besok lele, titan ana dadi bocah sing mulya uripmu ngono. Insyaallah ya mandi. Itan ana bocah kandhane wong tuwa ndablek ora umum besok gede dadi wong sing sugih uripe manfaat ngono. Aja malah bocah kandhane wong tuwa ndablek ora umum itan ana kualat kowe. Dasar anake setan lah berarti mboke iblis. Pun ngaten donga sing apik nyuwun dhateng Gusti Allah. Niku ingkang nomor kalih. Sing nomor 3 tirakate riyadohe wong tuwa nggih menika. Putrane laire dinane apa wetone apa kersa poso. Gak kuat, Mbak, duwe mah. Wis rasa poso. Padahal poso niku ra manut sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu setiap hari Senin berpuasa. Kenapa Kanjeng Nabi setiap hari Senin kok berpuasa sunnah? Ini ku carane Kanjeng Nabi syukur datang nikmatipun Gusti Allah. Selain Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu pertama itu di hari Senin, Kanjeng Nabi terlahir hari Senin. Makanya Kanjeng Nabi saben dinten Senin niku poso. Nah, tapi ra kuat poso ya Mbak, wis rasa poso. Ijale napa? Sedekah. Gak kuat ya Mbak. Utange kathah. Bondone ra duwe, wis rasa sedekah. Ijole napa tirakate? Dados setiang sepuh sing atine resik, aja duweni sifat iri, dengki, seri, sombong, takabur, medhit, riak, jahil, metakil. Jangan ya, Dek, jangan. Sebab anak niku niru pola tingkai wong tuwa, nggih napa mboten? Jangan kita orang tua sekedar nuntut anak supaya dadi anak sing sholih lan sholihah, tapi orang tua juga harus menuntut dirinya sebagai orang tua ingkang sholih lan sholihah. Dadi awake dhewe niki ya dituntut supaya dadi wong tuwa sing saged maringi patuladan ingkang sae. Lho nggih napa mboten? Aja ngongkon anak. Kok kono le budal nang ngene masjid jamaah, tapi wong tuane blas ora tau salat.
ngono le ngaji. Wong tuane blas ora tau belajar ngaji. Ape wae ngono sinau. Mbuke karo pae ungkang-ungkang dolanan HP gegeran dhewe. Ngongkon anake dadi bocah ki mboyo aja kakan protes mangan saeneke. Tapi mbuke pake dhewe nyontoni karo tangga iren ae. Lah kados ngeten niki. Akhire anak niru pola tingkah wong tua sing boten sae. Wong tua nyontoni tumindak boten sae, anak niru tumindak boten sae. Dadosaken dosa, wong tua ya melu kecipratan dosane. Tapi wong tua nyontoni akhlak tumindak ibadah ingkang sae, lari dados lari sholih-sholihah, selawase wong tua ya ketut entuk ganjarane. Allahumma nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Sholat niku utama, keluarga pengen kebak barokah, yang sudah balik tanpa udzur niku aja sampai ninggalake sholat. Sebabnya napa sing balik tanpa udzur kok meninggalkan sholat, dicabut keberkahane. Terutama orang tua nyontoni ndak sholat, anak tiru ndak sholat, berarti ra tau dongane wong tua. Sorok wong tuane nggih napa mboten? Makanya rumah itu dihiasi dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Omah maksudnya datang mriki mboten namung cukup omah sing ditinggali no donya, tapi sing omah bakal ditinggali nggih menika teng alam kubur. Niku sing saged madangi nggih menika kanthi nglampahi sholat lan ngaji maca Al-Quran. Sholat niku cagake agama penting niki utama. Awalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati sholat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah sholat. Dadi ngakuni agama Islam pola tingkah model kados napa kemawon sholat ya aja nganti lali. Tapi tangga kula enten niku Mbak maksiate ya ngedet tapi sholate ya sregep. Enten mriki STMJ sholat terus maksiat jalan ngoten niku mriki nggih enten. Oh kathah. Ya Allah, ya Allah. Gelem sholat niku alhamdulillah lho, nuwun sewu. Lho tapi kan tukang maksiat lho Mbak. Sholatnya apa sah? Ya delok-delok. Sepenting syarat sahnya terpenuhi ya panggah sah. Lho napa ditampa dudu urusane dhewe? Niku urusane Gusti Allah kok. Nggih napa mboten? Apa sing salate khusyuk ketoke antenge salate mesti ditampa, urung mesti. Ditampa ora urusane Allah. Tapi kan dhewe tukang maksiat, Mbak. Ahli neraka. Kaya neraka ngerti panitia jero e. Swarga neraka kagungane Gusti Allah, sapa sing dilebokne terserah Gusti Allah. Akhir kehidupan manusia itu kita tidak ada yang tahu. Nggih napa mboten? Aja biji sing sakniki. Sing sakniki disawang dongano, muga-muga maksiate gelem nyingkrihi, ngibadahe tambah istiqomah. Allahumma. Lah sing wis sregep salat aja rumangsa wis nyekel kuncine swarga. Mungkin mau 5 dhewe mboten nglampahi, main madon madat maling minum. Tapi kita ini kadang-kadang tidak luput juga dari yang namanya maksiat mata, maksiat telinga, maksiat lidah, maksiat hati. Leres apa mboten? Ada maksiat tangan, maksiat sikil barang, maksiat tangan. Lu jempole zaman sakniki ndelok video lewat media sosial YouTube hanya tontonan sepersekian detik, urung genah karuane jeluntrungane ya apa, gak cocok langsung komentar ndak apik. Nggih napa mboten? Sing salah langsung dikomentari sing gak genah. Ya Allah, setiap ketika niku besok ana tanggung jawab dateng ngersane Gusti. Perbuatan kita niku ana tanggung jawabe, mlebu kubur awal kehidupan akhirat. Pitakonane malaikat, kita ini bisa tahu janjane, ngerti, jawabane ngertos. Cuma masalahnya adalah bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Bagaimana jawabnya tangan dan persaksian kaki kita gumantung pakulinane nalikane urip ana donya mula lampahi kesaenan. Loh,
ngapunten ngelekno, tapi kita tetap introspeksi diri. Doakan yang baik. Ojo gampang itu maksiat neraka lek. Oh, jangan. Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Berarti neng ngono dadi tukang maksiat penting sholat ya ora apa-apa ya Mbak. Lho ngeten aja sok ngenteni perkara lho pengumuman. Halo. Kita itu pengen swarga, mati dalam keadaan husnul khotimah. Nggih napa mboten? Lah, kita ini nggak ngerti mati dalam keadaan bagaimana itu kita nggak ada yang tahu. Iya nek awake dhewe mati dalam keadaan baik, nalikane ibadah, kondisi wis tobat, insyaallah husnul khotimah. Allahumma. Lah nek awake dhewe niki mati nalikane maksiat, ayo nalikane mendem, nalikane ngeplekne kertu, ayo nalikane dugang wong tuwa, nalikane gegeran tukaran karo tangga, nalikane nyelatu, nalikane berzina, terus mati ngono. Apa yang akan kamu pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Makane domeh perkara dosa aja dianggap remeh. Ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya ditambah dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Wa atbi sayyatal hasanata tamhuha, iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Ojo wale-wale anggone nyun ngapura dateng Gusti Allah, tobat. Maksiate belajar nyingkrihi, ngapunten, besok di akhirat ada tempat namanya A'raf. A'raf niku antarane swarga lan neraka. Wong sing manggon teng ngene A'raf mlebu swarga mboten saged, tapi ya ora iso ning neraka karena Allah mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Tapi mlebu swarga nggih mboten saged. Siapa yang menempati A'raf? Satu, wong sing antarane maksiate karo ngibadahe niku seimbang. Lho iki lho. Dadi ya maksiat, ya salat, bar kuwi balik kumat. Ora berusaha untuk nyingkiri maksiat, luwih istiqomah nggone ngibadat. Perkara dosa dianggap remeh. Niki manggon ngene A'raf. Yang kedua, ini yang bahaya. Siapa yang menempati A'raf? Yang menempati A'raf yang kedua adalah anak yang berjalan jihad fisabilillah tapi tanpa ridhonya orang tua. Niki sing rawuh kula yakin belum tentu semuanya orang tua, tapi kita semuanya pasti anak dari orang tua kita. Mboten namung sing sunat tok. Nggih napa mboten? Salate sregep, ngajine pinter, ibadahe jos. Tapi nenggone wong tua ndak tahu mulyakne, nggak tahu nyenengake, malah nyonyo nenggone wong tua. Wong tua derajat raja, anak dadi mulya, bareng anak dadi ratu, wong tua sora dadi babu. Enten apa mboten? Pirang-pirang. Ya Allah, Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya utawa salah sawijine, tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga. Banyak tane tangga kula niku enten Mbak, nengone wong tuane nyonyo tapi uripe sugih, hati-hati bisa jadi ini merupakan istidraj, jebakan saking Gusti Allah. Ora rumangsa salah, rumangsa paling bener, sudah nyaman dengan kehidupan yang senang, padahal niki jebakan saking Gusti Allah. Ini yang berbahaya. Olah ridane tiyang sepuh niku penting. Muliakan orang tua. Lho wong tua sampun sedo mawon ae dhewe niki sik kongkon mulyakne, apa meneh tiyang sepuh tasih wonten. Muliakan orang tua. Umpamane nalikane awake dhewe niki kesel nyawang pola tingkahe wong tua, karo wong tua kok diseneni, digremengi, digitaki wae. Titik-titik kok dikongkon dicelak-celuki. Selama kita masih mendengar panggilan orang tua, datangi mau secapek apapun kita. Karena apa? Jenenge wong tua apa enggak tetep wong tua, ora ana mantan wong tua. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih, mumpung kita masih bisa mendengar teriakan dan panggilan orang tua. Wong tua ngongkon maksiat, napa wong tua dhewe niki ngongkon salat rasa pegel ati. Kesel dikongkon-kongkoni, yo aku ki roh tugasku, kewajibanku, dalung kasul bawa ineh. Alhamdulillah masih ada orang tua yang memperhatikan kita. Coba lihat banyak anak-anak yang kehilangan arahnya karena apa? Tidak pernah menemukan kasih sayang dari orang tuanya. Banyak lahir cengir sudah kehilangan orang tuanya. Palestina banyak, di sekitar pun kita juga banyak. Kalau ben menemboten klentu
ketua PCNU Pamekasan. Ya Allah, nanti kemawon suami istri sedo meninggalkan kalau nggak salah 6 kang putra ingkang tasih alit-alit. Ya Allah, lu niki betapa pedihnya. Maka masih ada orang tua di sekitar kita, dimulyakno, insyaallah uripe dhewe dimulyakno kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Jangan sampai kita menempati a'raf. Ngapunten, Alqomah niku ahli ibadah, kiai, ulama gede, selalu membela Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Derek perang jamaah kali Kanjeng Nabi boten natos ketinggalan, tapi karena pernah mengecewakan hati ibundanya Alqomah ketika sakaratul maut, lidahnya keluh boten saged ngucap kalimat syahadat. Maka inilah pentingnya kula panjenengan sedaya pengen uripe diridani dening Gusti Allah, cari ridhonya orang tua. Mau sifat watak karakter wong tua kados napa, kewajiban anak adalah tetap berbuat baik. Wong tuane kok zalim dosa niku urusane karo Gusti Allah. Wong tua ngongkon maksiat, anak tidak ada kewajiban untuk taat, tapi tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik. Doakan orang tuanya, mugi-mugi Allah melembutkan hatinya, menyadarkannya, mengumpulkan kembali dalam kebaikan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya nek putrane pengen dados waris solihah, jenengan kumpulaken kalian piyantun ingkang solih, piyantun sing alim, kumpulane karo santri, insyaallah ya dadi bocah santri, insyaallah sregep ngaji, akhlake apik dadi bocah sing aji. Allahumma. Titipnya datang para ustad-ustadah, para ulama, para kiai, lebetaken datang madrasah, datang TPQ, datang dunia, syukur lebok nih pondok pesantren. Insyaallah dados lare ingkang akhlakul karimah, berilmu, beriman, bertakwa Allah. Allahumma.